Kaji? Nanti? Nang kantor. Nang kantor? Nang kok macam ini? Saya naku ya. Nang kantor-kantorku dewe, tak jogo-jogo dewe. Kenapa kok, Nek? Bisku, awas jeruk ngelamuk ya? Bis? Iya, awas jeruk ngelamuk. Iya, Pak Ji, ya Pak Ji. Kurang duit ngomong loh. Nggih, nggih. Nang bojoku akeh dhewe, kon tak bari. Sepi lah wes loh. Nggih, nggih, nggih. Kelong tak bar kontan. Sih loh. Nggih, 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 Pak Ji. Awas iku di rebung lamuk loh. Nggih, nggih. Nek macak loh, Pak Ji, kok ngene tenten kantor. Saenakku, ba macak koyo gendeng, Bang. Tas e, Pak, tas, tas. Mas, Pak. Sik duwe maksud tak kotor. Gak usah. Gimana sih? Atas-atas, Pak Ji, nge? Nge. Loh, pas lagi gue nyeri, malah gue Fortuner. Bojo ake, Pak. Bojo loro. Bojo loro. Jalur kasur, matamu gak nyawak, takonku. Gue ngono, Pak. Loh, ini anyar, ta? Yo anyar yo. Oh. Yo apa bojo loro jere? Kurang empuk ta? Yo. Bekas tak kelen bekas, bekas e bowo. Oh, bekas e bowo. Iya. Bekas. Saman pen koyo aku ta? Wis gak mampu, Ji. Kayak kepen koyo aku, tau lebih kepen. Iya. Sarate akeh, Pak. Tunggu, Pak. Gua tekan ndi? Hah? Gua tekan ndi? Yo teko ke tak leles nang mbok wae. Oh, leles mbok wae. Iya. Gua benom. Masuk. Kurang kaya, Pak. Iya. Kepek Sokoyo ta apa orang kaya? Ya kepek Sokoyo. Kepek Sokoyo. Iya, wis. Kata-kata. Edang hati-hati, Ji. Iya. Ya, edang budal. Eh, Pepin to ya akeh sawake. Nengi. Se, ndi bisa wae ku ya. Yo, piye. Piye? Siji nyengit, pedit, pelit. Rokok jaluk. Kopi jalo jana marung no mae. Ngono ta sih? Yo iso ge yo. Ya wis amin hati-hati. Yuk.